iki bakal iki ya ning anu apa kuwi bibit sing apik tumrape trah prapto darsanan. Sapa mekrok karo Bagong. Teng mriku mawon lenggah ning karo lenggah teng mriku karo lenggah teng mriku. Dadi kersane bapak-bapak sing teng mesuk mriku sekedar mirsani kali ibu-ibu ya ngono mau ora kedangan to nduk mau nduk. Napa? Mau kedangan, kedangan iki kaling-kalingan. Oh. Nah, ngono nak ketok cetho. Wedh-wedh. Sesuk ora sekolah kowe nduk. Lho. Njing. Heeh. Njing niku Senin. Lah iya sekolah apa ora? Ya sekolah no. Lah kok isih melek? Niki tanggung jawab kula. Nah, golek duit. Tiga sangu sekolah. Alah. Kali bayar SPP. SPP ini larang. Larang piro? Paling piro meng. Paling ya niku lah. Pokoknya larang. Oh ya, nang mau bayaranmu bengi iki nggo nutup SPP setahun iso. Wis aja samar wede. Ya, mangga diaturke tut manggung. Sing disuwun sampeyan kok mumpung sampean neneng kaya. Ya. Zaman lu kelas loro SD iki wah neng gon kutuk manggungmu neng gon kae sing kaset-kaset kae pirang-pirang kae. Nggih. Aku ngantek nggon cah iki nek ra trah ora mungkin. Aku ya ngono. Ra trah. Trah. Trah napa? Trah niku keturunan. Bener. Oh. Nek ora keturunan ra mungkin. Pasti ada keturunan. Nggih. Wah, ternyata iya. Neng ora apa-apa ning sing penting saniki sampean ya kejaba sinden ning sekolah sing tutuk ya Dik ya. Nggih, nggih. Jadi nek diurutke kowe iki Mbak Yuku. Duh, kok sakit lho. Wis ta, sampeyan tak tuturi, sampeyan tak kandhani dhewe. Eneng sejarah ya, eneng yo mengaku mau pamer nek kowe iki dulurku nu mau pamer megah. Oh, ngoten. Ya, ndek taraki mengko ndek sombong kae. Asrep nggih teng mriki. Heh? Asrep. Adem to kok ya. Adem. Nganggo anu jenenge kota angin, Nduk. Ngandhi kota angin nek Kediri kota tahu. Nggih, ning Cek asrepan teng pura. Pura kae, Jungga kae. Nggih. Batu kae. Jenengan sampe kumulan kresek nek kok ndase dikeki kresek. Wis sik, lagi iki cacret ngendas-ndaske dalang iki lagi iki. Ndase kleru-kleru. Nggih. Sirah, sirah. Sirah, nggih. Lah iki. Bojoku lho sing selawase urip karo aku iki paribasane akur sedina rakur 7 sasi. Kuwi ora wani ngendas-ndaske lho. Lah kok cacret ndas yen Mbak Yuku. Mbak Yuku kok ora apa-apa, ora masalah. Monggo. Niki kok tetep manggung nggih? Nggih. Waduh, apa iki karmaku karo gareng lho ya. Ngendas-ndaske bareng ngendaske genti karo bocah. Gimana, Mas? Mbak. Pilok-pilok. Monggo, Mbah. Niki Mbah Ngagung niki pakde kula. Oh, Kohcong. Kohcong niku napa? Nuwun sewu niki keturunan Tionghoa. Oh. Bapake niku Tionghoa ning sing teng Jawa. Riyen niku terus dawuh kalian ibu ibu yai Jawa jane orang ngerti neng gending ora tau ngerti gamelan neng gandeng anak ini seneng neng gamelan dadi seneng neng meso gamel ngene niku. Oh mau. Berarti sing gender niku blasteran ngoten to? Blasteran. Oh lah gareng niku nggih blasteran. Blasteran napa? Bapake niku Cina. Ibuke niku wedhus. Mudar orang Ngedek mangga. Sebentar Pak Dek. Wayahe wis ngenten nggenging. Wayahe wis. Lingsir. Sampean nanu dek napa niku pun kelas gangsal niki? Nggih. Oh, kelas 5. Berarti umure lagi piro kuwi? 11. 11 tahun. Eh. 11 tahun kok suarane ya ngono. Yutar niki apike malah gak usah umur 51 iki malah apik malah. Malah babrah-babrahe. Mangga teruske dek, teruske. Perku
Joni. Kula kintunaken kagem Mas Pras putra Pak Mat Basir, kalian Pak Mat Basir menika ugi dalu menika mirsani live streaming, Mbak. Pak Mat Basir niku seorang pengusaha nggih ta ning iso mayang. Nek wingi won niku jur tanglet mawon nomor HP ning jenengan. So insyaallah muga-muga sura somben mayangan aku meneh sampeyan iso dijak ning Kudus kono celakipun Pak Pio Haryanto. Nggih. Nggih kertas tangan kan? Nggih. Ya ya ngerti. Ayo Reng, kowe ndampingi ning kene ning ngisor kono. Nganggo gareng ora? Eh? Nganggo gareng ora? Ora. Ora nganggo gareng. Udan rejek. Udan rejek yo ben. Sing penting ra aku ten pundi? Ning kono ning kono ning dilik kono. Teko tak niki. Aja gila lho nduk kuwi yo menungso lho nduk. Mboten. Eh gila ra apa-apa sik penting ora tindas-tindas. Awake samono kok kuru to koyo wong cacingen. Kuwi termasuk gareng lemu iki. Kopen melu Mas Tantut ki. Apa-apa kok ning kene ora beneran. Garengi omongane ra cerco kaya wong lara untu. Aku ora mung lara untu. Lek, napa? Nuwun sewu lho. Sing jenenge penonton paling kritik. Paling kritikus iki mau daerah daerah Nganjuk. Nganjuk ngati-ati. Ning kene iki mulai bingung lek gawe lakon kok mangsamu kuwi. Lah nggih. Suwun lakon sing wayu suno pati niku mikir pitung dino paduh iki ya carane urung tau nang kono. Ngono kuwi kok ora mung kaya kowe butuh gobras gabrus ae. Ah nggih mboten kula nggih peduli anu piyayi peduli budaya nggih. Nganjuk menika nyatane gara-gara men sing mirsani tesih isih akeh. Nggih. Jangan gembradak kan tau tekan. Gembradak iki tembungmu gembradak. Sare gedek sampe kan. Oh ya, sare gedek ngono lho. Gembradak nyen. Ya ndak terus nondo. Neng neng pla. Ang ringan keringan sip sip nano nano niki nggih radi-radi supaya soalnya pon pinteng taun kula mboten ngonek niki kelas loro SD ta. Nggih lho. Wah, ya sen apa-apa. Tapi nggih mboten lali ngoten kok. Aja demok-demok. Ini dadi cilik kok kandhani ngenjal kowe iki. Anggung nyama. Ati ati rumah saya nek keliru pulih to weh jan edan tenan sing kae cah iki jan ora ketakong penggemar jenengan nganti dada-dada tenten. Sinten? Sapa?
anu niku keluargane Pak Lurah. Nggih, niku mengke jenengan nek wangsul mriko rumit nggih, Dik. Oh, ya, salim sik karo Pak Lurah, Bu Lurah. Lurah. Mergo ngrumangsani nek warga Jogoliwon niku mau sing nanggap kula. Nah nek sing menghadirkan jenengan kalian apa kaya babi ngempet ngono kok Pak. Niku panjenenganipun Pak Lurah. Pak Lurah. Oh, niku ngoten niku critane ngoten niku ngoten pokoke. Tapi ya. Melalui Jodipati. Melalui Jodipati. EO niki Jodipati, EO niki Mas Doni karo Pak Diyoyo. Kulo jamin Bos Dalu menika tetep awet penontone. Sebab e jumeneh ten daleme Pak Lurah tetep awet. Niku gelem ditutup nganti bar ora mulih. Kok iso? Tutup dikancing. Eti kunjoro no kaya namanya. Mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Boleh mau madangin dari itu kon-kon. Mungkin ini madang. Gak enak banyak wang. Mangga. Lancane nembang kono madang. Enak ya Mas ya, enak ya. Enak aja seno. Enak ora bayar. Barang kok imbuhne ya, gunanku mau rantek soalnya. Weh, nah. Tekno no Mas. Wong kuwi weh nek ora anu, nek ora mangan suarane entek. Nek gur mangan malah suarane malah apik. Malah walian karo aku kok cah kuwi. Lah niku mboten wonten nganune kerupuke kerduse dipangani. Yo sia-sia wingi weh. Nek mangane angel, Dik. Engko dikandake anu ganjan ngono. Kuwi arep mangan kono mangane. Satame ganjar kok ya. Ya terusin, Dik, terusin, Dik. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, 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 gemangga, mangga, mangga. Kaya wong gumun ngereng. Ora pas monggo-monggo ki ditinggal penonton ki ora mud. Ora ngerti lho. Lah ngopo? Lah pas merem monggo-monggo tinggal klepat ora. Eh, ora mung dik niken Salindri. Pripun? Aku waranggono iki nek ngematke jengkok mesti karo merem. Kale merem. Wis ora nak mung kowe iki karo melorok ngono kuwi kabeh. Bahaya lho. Kale merem niku cilaka lho. Lah iso madang bareng karo merem. Lawe jikok kancane ra ro. Lah iya. Mangga diaturke, Dul. Mangga. Cahayu. Aduh dedak-dedak si 5 SD. Pinarai kang Tarni, sampean nompo duit kok ora gelem dangu Bapak Iya semane sinten ngatasi piyai kok peduli nih kaya ngono ngono kok mung meneng ae lah mengerti nak mang ditu mung pitu ngoten tok kok lah iki tegese ngono ki dijawab le Pak asmane sinten ngeten endi to Pak sinten Pak lah kulun Pak sinten Mbah Mo Pak Karmidin Mbah Mo Widik. Oh, Mbah Mo Widik. Nggih matur suwun, Mbah. Wah, piyayi kok le. Krep ya. Nggih, mengko Dik terus kesek engko. Pramitra. Kang Nolnya suka ngarawuh ipun niku sinten Pak sinten Mbah Mo Mbah Mo suka ngarawuh
Mbah Mo, Mbah Mo. Ipun Mbah Mo. Waduh. Mbah Mo dikutang ngono kuwi wis umure tambah 20 taun. Amin. Lah iya, mengga. Nenon, ayo. Pakde Joni dawuh napa? Wah, sik bariki. Mbah Mondol. Lah nek niku Pak Joni sing ngantri niku. Ya, mengga terus ke. Nenon, nenon. Waduh. Eh? Amin tut. Eh, kena menungso iki. Ora yakin to. Aku kok tiba apes to. Koyo peceren. Aku iki tenan, Dok. Aku iki ora ngentut. Ngono. Lah aku ora masak dalange. Kowe iki dijelas jenenge Pak Tantet gaene ngentut. Anu, Dek. Terus terang genah sing entuk dalange wis kok iso ambune dek iki ya ngene iki ya tak pateni we ha sik ah mik mo jukeke kono kuwi sinten aneh sing gelem demok mik lho lah sirku tak wur kancane kok nyawa enggak wangi wangi nyalanya mas tak Ngong le ngene sing gampang tambah no volume nile khusus karo gantang gender karo sing nek gender wis panter gender penerus nek sing jenenge matang niki tanpa gender penerus koyo ne ora apik yo nek sing gender penerus iki piyaine esen jebulan isi Surakarta Ganjar nek nggarap ora kena banget-banget karo kancane. Kuwi nek digarap nangis. Untung. Wis malu sawu galeng. Perasaan ngono. Semoga. Ben. Ono. Omben, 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 ono, imano ikutut, omben, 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 ono. Antara ni sekarang ni gampang karo bener-bener sih sopo do jangan napi temen. Meluru ki panjang kelapa nanti dia meluru aku ya. Agar buah agar melu putra WD. Yang ne. Pakan mono. No, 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 no. Yes.
ngene Mas. Lanonanong. Ya. Pas ning nggih. Hmm? Dipaske. Paske lha wis dipaske kok. Ya. Dua lolo apa brana selingi nduk selingi sik ya iris-iris santela wis nate krungu oh dereng oh ya ya ibu-ibu bareng-bareng risi risantela krungu iki ta sampeyan ta? Nggih. Iki Mbah Narto Sabdo, Nduk. Oh, ngoten. Nah. Selingan iku. Heh? Seling-seling. Selingane sithik. Nah. Nggih, mengke kula pelajari teng. Heeh, nggih engko ngen kowe iso buka YouTube meneh to. Piye to? Kae anu apa kuwi lagone Iris Rantilo kae piye to? Diwaca meneh, di anu meneh, dipelajari meneh ya, Nduk ya. Nggih. Nah, ndoh lae wong bagus. Duh lae. Glinding. Mbak Niken. Nggih. Nggih, sampean dhewe ya kate glinding ya. Hah? Iso urung. Dereng. Oh, dereng lah. Ape, ape. Jujur ngono kuwi, engko dipelajari. Mbak Mae mawon. Eh? Mbak Mae mawon.
mbah-mbahe mak. Aja mbah-mbahe lho iki urung mbah kabeh lho iki. Wong mbah-mbahe kowe iki. Mbahe sing pikir dhewe kae mbahe. Oh mbah-mbah. Mbah-mbahe kok mbah-mbahe. Urung aku ya ngono kok. Ya. Nggih, sampean nang leren sik. Nek ngono aja ora urung ngono mergane ngedangi bapak-bapak sing nang kono. Nek ngono wae wis. Heeh. Wis. Dijamin aman iki saiki wis jinak. Ayo nglungguhi pedang. Wah, wis jajal lho, aja kok gawe anu lho. Mboten, Bos, kula niku ben nyaman. Nanti aku mau biasane nek piyai-piyai sing ibu-ibu ki mau manuke Pak Lurah desa ngono aku ora mandeng ngajari kok sebabe anu awake dhewe iki kudune iso nuntun marang bocah sing apik ngono lho. Supaya rengge. Supaya bener. Sopan santun. Suarane apik, pasuryane ayu. Ngono lho, wis, mbok ayo seneng kono ben sik. Lumpuk sik ben iki. Iki la ya urung lumpuk, ben lumpuk sik lagi 100 kok. Dene nglumpuk teng kula ngoten to. Heeh, anu engko didum. Lho, engko lek katutan tenggo teng omah. Ya ora apa-apa tak parani omahmu genah iki pare, daerah pare kono iki. Mboten, engko tak Kediri. Lah ya kota Kediri. Iya, ngerti. Pare Kediri to. Lah iya. Lah pare Kediri waktu itu. Apa? Pare Kediri to ya to. Nggih, tapi kula sak teng pare, kula teng belakange Pekan Pahing. Oh. Ngertos to? Ora ngerti aku. Ya, coba Mbak Uun, wedeh. Ya, kayak rada saya sithik, ora rada anu rada gerak. Ah, weh, coba. Mbak Uun niku idola kula. Oh, estu, kula men mengidolakan kok omongane sampeyan. Ya, mangga ning nggih digandeng sing nampa duit bakal iki wong pirang-pirang ya dirubung wong pirang-pirang. Di genten. Nah. Ayo. Monggo. Nah, diparingi meneh karo Mbah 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 Mo. Waduh. Lah nggih. Meneh wis rogo-rogo sak. Mbah Mo, niki lenggah apa jumeneng Mbah Mo? Ngatek napa lenggah? Wah, lho, wis rasane mulo sing bener lho, bener ngono kuwi. Yo, monggo. Kate glinding ya yang apa? Tapi niki didom lho nggih. Didom. Ya, saya niki diwiti sik saka Mbak Uun. Ya. Mergane nuwun sewu aku ya ngerti sampeyan ora tau leren mambengi ning Jakarta tekan kene wisan saiki weh. Mbak Uun niku? Heeh, mambengi ning Jakarta. Kapal dhuwur. Heeh, mau kapal dhuwur. Motor mabur. Tanggung jawab kok. Nah ya, mengga Mbak Uun. Kinupita. Kedera penerusnya lho, jolali lho. Kangku. Oho. Yeah.
geser putri genti. Neno nenong. Nah, gambarnya kurang sidik mas, gambar kurang sidik mas. Ya, Master Good. Nah, ya. Mano. Priyet. Priyet. Pateng cruwit. Priyet. Calurutan geni gender penerus rumah saku deh kaya ning ngamang-ngamang laliran di utang kan ya. Matur nuwun ya Lut wis ngangge atiku. Aja kecewa duwe, aja kecewa duwe. Ah ya mangga, lama bengi ki anger bar madang mesti metu madang metu iki jan saki piye. Ya mulane julukane Master Kopet. Ya mangga, Mbak, Mbak anu genti, Mbak Sulis ya. Neno nenung. Ya, hati-hati. Mano bete tiyet pating cerwet tiyet menung rera beatkan terambet Neno kori ayo mano ganku wes wes mano bloko repot mano bloko nutupi perahu panu nganggo buku ngantek neng gon syutingan raketa. Kau tuh nama-nama track lo jek jumblek nembe niki apa pelok barang? Oh lah iya, mulut tak gawe pelok barang ini berkosin paling angan dari pelok barang. Dan muslih dulu songoi, wala, upil, kepet, upil. Pelok barang rada angel. Ya, mangga piyayi papat ngadeg kabeh sak limone Mbak dengan Selindri. Ya, mangga diringi nganggo ronda kampung. Ya, mangga. Iku sing pinggir dhewe niku mboten. Mboten non niku pon anu kok pon niku niku superstar. Sampun suwek. Oh ora suwek ora perkara le suwek ora. Wis perjanjian gelem melu anggere linggih. Oh, ngeten. Ning nek campur sari dheweke ngarep dhewe. Oh, gendera. Ayo.
Ya mengkah, ya diatur ke. Kanggo ngiringi ibu-ibu ini diiringi ngangge ronda kampung ya. Monggo Mbak Uun, Mbak Putri, Mbak Sulis, Mbak Kori, Dik Niken Salindri. Sipdel menunggui. Mongan nimba aja padha lipun sing takon kami amane atur jalan wetek anca saiki rancane pecah yo ben wetek anca Lendro Lendro saiki wancine gile sing padha pelak wancine gile Lendro pelak Lendro ngaringer selendro pelok enek sing anu ora keperanan sapa sing gender mar pojok penak wae rene becedak iki ning panyuwun reng nggih napa bos tetep diaturke ening panyuwun caping gunung dijenggelengke bablaske ning pepeling pelakon yang bernapaskan agama Islam karya penjenengan iki Haji Anom Suroto nek caping gunung iki mau karyane sapa reng anu maestro kroncong asmane Mbah Gesang nah ngono ras tetak anu ngono saya mikir nganggo anu soalnya yang kleru lah iya wah jan ngomong sak ngomong nggih dipikir bos iya anu yo jenglenge yo jenggleng kowe reng kowe jenggleng ora reng lha nggih sing nyuwara sinten mengki kula jenglenge Mbak Putri sik ya ngopo iki karemane panjenengane Master Joni Bubuk waduh wah tenan tekan ngendi-endi mung diluru suaramu kok Put nek perkara wayanganku ora patiya ngapunten nggih soalnya niki tur dawuh dalange kan jenggleng kula nggih kula tak eh niki ngapunten penonton saking kiwa panggung. Ya. Ah menika kula kenjengleng Mbak Putri kan kula mestine nyingkuri penonton. Ya ora apa-apa nek khusus iki ora apa-apa. Nek engko ditenono nek kan nyingkur penonton mau ditenono kowe remuk kowe. Galak banget kok kene. Ya, mengga. Neno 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 neno. Ya. Oh,
mikmu ki lho coba worke kene. Cetak-cetak. Mikmu aja urange kono maneman kandane. Gawonen wae saking wae ora ning kabel kok bingung. Iya iya lah. Dua gila nyawang kowe kuwi. Oh diwur kancane kaya nesu. Sik sapa neh iki? Iya kuwi. Piye putri? Rasane piye dijengleng karo Mas Gareng wis marem apa urung, Nduk? Alah rambut janji. Rambut janji mutar oleng. Awong ya. Sing dhuure kaya ngono kok rambut janji iki piye? Aku dhewe ke blasrene rasane kok. Nek dhuwur apike nek dhuwur ki mah ya dhuwur ngono sing ceglok ki ndak sese. Nah, niku. Anu setuju sampean? Setuju. Setuju. No. Aku setuju. Nge. Penonton ge setuju toh? Oh, setuju. Kono senenge aku mati. Oh, ndak sese iso. Arep nyambut gawe apa ya arep nyilendase kancane. Ya Bangka, jenengane sapa kuwi? Mbak Suli. Mbak Suli, kok Blitar iki. Iki Solo, Blitar dadi tak rasake. Rasa kon dhuwur kono no penak men kowe. Ya. Lah napa, Bos? Lah penak kepenakan lemu anu no kok ya. Lah sa ora-orane kan ya anu profesional kerja. Ah iki arep iki no mau kok dhuwur iki ya nek dhuwur. Ya, wis karep. Lah iso nyawang kahanan iki. Aha. Ayo Nduk. Yen mamajang mengkaro janur ku rasane. Halah mung keri. Mutar wis. Berarti pancen ngunamu ki ora cetok kok rek. Ora cetok, mung keri kok opo kili. Nah ya. Sapa meneh kuwi? Niken. Dek Niken Salindri. Ya, Mas jengleng cah cilik ngati-ati. Sing ya iki. Saman jengleng ora cukup kene. Kok ngendi? Kok kono terus mudhok kok kono. Bene api. Dadi ora neng dirimu tapi aku njegleng miduk neng pangku. Ya nduk, wah. Apa enek wong tuwa mung diongkak-ongkak. Diterima-terima no. Wis arep piye? Ora penak, Bos. Ngopo? Ayo aku arep kaya ngene nglegani piyayi-piyayi sing munggane nduk njegleng neng ngisor kok kene kok dongane ora penak. Muter yo ben. Ora mungkin ya. Lha wis sampean kecendhekan lho jane. Mboten tau nesu kula. Dagelan kok nesu wong hibur wong gawe seneng kok. Anggih. Awas. Dik Salindri, siap. Kembang. Amin nggih, Pak. Tenan iki cah. Jare sampean iki kurang dhuwur, jare kok kono. Kata kok kene. Lah ngene wis ayu-ayupen kok dhuwur. Gunung manut karo cah cilik mutar wis. Gunung. Santai wae. Mbahku yo iso. Dhuwur tenan. Dhuwur tenan, Nduk, wis. Ya. Ya, pasitan. Ya, Mbak Uun. Mbak Uun, wah. Ya, Mbak goleke Mbak Kori sik wae, Mbak Kori sik. Sebabnya apa? Mun dhuwur aku mesake Uun. Mula nek turun dari pesawat ya nak ya, kan AC. Ya lah, turun dari pesawat itu jangan langsung minum air putih apa-apa, aja sik. Anget. Banyu anget terus tekan gone iki aja adus. Lah kowe mesti adus kok mesti kok. Oh iya. Iya to. Oh adus kramas. Lah lah kuwi ngentekke swara aku. Lah kotor lho, Pak. Lho. Wis. Wis kok njaluk pengen suarane awet ki mau ya anget duwi banyu sik sedelo kok lek suwe kok ya. Ya, terus aja kramas.
kaya aku lho, suara aku ya rak ngemprok-mprok. Mas, Mbak Kori. Jenggleng reng. Weh, jenggleng dong. Tak kowe ra kumpul pisan. Kono mau gleng, dadi junene gleng ngono lho. Oh ya. Oh, di gleng. Ya kari. Gleng. Joyoko pengrawit. Heeh. Oh. Pengrawit. Bareng ya, bareng ya. Bareng ya. Je ya ri. Je. Bekane Pak De. Kaya ngene Pak De rekasane golek apa Pak De? Tukon apa? Tukon udut. Jenengan mundut Brambang napa mboten? Heeh. Pirang kilo? 3 kilo. Kok titik men? Wong enek sing 10 kilo, enek sing 20 kilo. Kok titik men? 3 kilo ki ora mbayar kok. Nyolong. Ora. Lah piye? Ya malah kontrasin ning gudang ngono. Heeh. Wong sampean remang ngono terus. Lah cedak ning kene aku njikok rong nguntung. Ngasak. Njikok rong nguntung tak timbangi 3 kilo. Salah gareng kok ngasak Brambang iki piye to, Pak De? Orang ngasake dipeme nggone sapa ra mudeng. Yo jenengane bintang maling. Kok sok maling. Panas. Ya, Uun. Yo alah. Oh wis to. Karaku kae. Jenglengan kuwi. Wah, sing kok Jakarta. Omong e. Ya yo sate wae. Ngono kok muring. Sik iki klantene kualik, Pak De. Nyat ngono kuwi ndak muni. Untung. Panas. Ayo. Lah, ya sih. Bareng. Bareng piye? Gleng ngono lho. Bareng. Ya kadang bareng kadang ora to Pak De. Gleng. Oh. Ayo, ayo Mbak Un. Mutar ora. Kosok. Ayo wong yoga-yoga kene aturane angel. Lah terus kowe ngarepmu piye arepan? Kaya kaya malu. Lho, kowe iki nek ngono wani karo yoga kowe. Mboten wong ngono. Lah nek nganti wani karo yoga gareng digapake sok. Ala, galak kaya ngopo kae sing brewok rambuté dawa kae iki. Ngopo? Wanine mung karo dagelan. Nek karo wong liya? Oh, karo bojone wedi. Mayan. Nah, mengkah parikan saking panjenenganipun Mbak Putri. Kok tutupane gareng, parikane sing apik reng. Oh, siap. Didik. Ya mengko iki Jaga Liwon asmane Pak Kades Bapak Sugeng Anto. Pak Sugeng ngono ya ora apa-apa. Wes, kulakno dhewe dewan. Ya, Mas. Ngopo? Dibeli-beli. Botok tawon. Botok tawon. Ditumpakne cengki. Botoknya tumpaknya jengki.
Terus piye nduk? Warga Joko Lewon. Warga Joko Lewon. Mugi kathah rejeki. Amin. Sip. Amin. Ora. Amin. Allah. Ngopo kowe? Ngopo kowe? Sasirku, sasirku. Iya, Mangga, saiki. Mbak, sapa kuwi? Kori. Sulis. Heeh. Tuku ketan. Ning Surabaya warga Bagor Wetan mugi bagya mulya Allahumma amin. Kula kula kula. Nah, Mbak Niken. Tuku jangan. Ujangan. Ning tengah sawah. Warga Bagor Wetan mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin, amin. Ayo. Ana klentheng. Kowe engko su. Engko ta? Burung tiba aku ta? Burung. Lagi iki lho. Celuk su. Wong jenengku garing kok celuk su. Lah, Widodo Sumarsono to jenengmu ya ta? Nggih. Nah, dadi celuk su ra ya wis belang rumah ta? Nggih. Lha Pak De sekethok kae Pak De Suwardi iki jenenge. Pak De celukane Lek Su kok. Nggih, matur nuwun Su. Lah kok wis su aku? Ah, jenengmu sapa? Tuntanto Sutanto. Lah iya Sutanto niki ya melu. Oh. Dus. Apa kok ora bener. Ya Mangga, ya. Sapa Mbak Uun? Tuku kates. Lah san. Semen, semen, sakarap lagi kang selupan kok kuwi kok. Tuku kates. Kenapa kok? Tuku kates. Diadai tampah. Piye? Selamat sukses kagem Pak Lurah. Nih, jos, jos, jos. Nah, yo, Kori, Kori. Dusun apa nih, Lebon? Apa? Dusun apa, Pak? Joko Lewon. Joko Lewon. Wan. Nggih. Omah tawon kena. Dusun nok. Golek bawon, ngertos Pak. Bawon napa? Bawon niku pados nika le, pamane wong drep bawon nika le. Wong ngasak kuwi lho, ngasak. Ngasak. Aku tahu Pak De. Golek bawon sedina ping 7. Warga Joko Lewon. Joko Lewon mugi tetep maju, saya maju ngoten. Wong pari atuh ditambahi. Wis ora apa-apa, wis kori timbane dredeg. Iya, Mangga, ayo gareng. Cagak ting. Apa cagak ting? Dituthuk mak ting. Dituthuk mak ting terus yen ra mak ting. Dudu cagak ting. Wis tak pateni lho. Wis ngapik. Lah ya. Ireng-ireng. Nang tengah tampah. Tengah tampah. Pak Sugeng mimpin mugi amanah. Amin. Sip ngono kuwi. Ora ana sing ngeploki to iki. Ora eneng lho. Ngopo wong nanu-nanu nonton wayang. Apa? Dalange kita tut. Ya iki. Pateni lho weh. Jangan gareng jangan. Nanti arep pedi kaya ngapa dhisik kene membesarkan among rasa ya gareng kuwi. Nggih. Aku ngerti ya, aja wani karo aku. Wong arep nang banyu li. Ning upamane gareng nika nika digapake co. Lho tetep wis tetep wae candase pokoke. Arep wani karo yoga apa njaluk ora mulih. Pompak tenan nek yoga among rasa. Aku sing kemrapoke sing ngethuk wae. Ngopo? Awang kene iki cerita tenane letak kelucuannya di mana kok. Wong kene iki cerita tenan lho. Ora ana endinge kok. Tangi turu letak kelucuannya di mana. Oh, it's men. Kae tenan kok karo baris sedake san ae. Neno nenong. Ya, Mangga, kembali kepada Putri Artoloko. Ya. Ya. Aku ya iso lho. Piye? Ya tak nglanjut niki. Ya terusno. Panas udan, udan panas. Wis elek, suaramu elek. Wis Mbak Putri wae.
panas, udan panas. Alah, kita ora peneran kok. Aling-aling. Apa ora peneran? Ora ngelis randal kok. Caping gunung. Menonenong Mbak Sulis. Ayo ben apa-apa ra bener. Natian wadon. Nggon YouTube iki ya aku men. Niku mboten jenengane kok ngoten. Mboten bintang tamu nggih, Bos. Piye piye? Disuwuni tulung kalih Pak Lurah, kepala desa niki. Nah iya. Mbak Sulis wau dalu niku. Ya piye enteng kan aku tenan kok. Nyatane kuwi ning Ponorogo ya ditulungi, rentuk sinden ya nyatane cantut gemrekut. Oh. Kori barang ya wani batalke. Oh. Sing ra wani rak malah mak Uun karo putri. Aku ki lho ora tau batalne blas. Ngopo? Ayo gunane arang-arang obat. Mangga, ya. Inumane, ya mangga Mbak Niken. Inumane banyu. Bane. Ya. Langsung teng pepiling mawon sapa perkadang, ya. Mangga diaturke. Siapi anune apa kuwi terbange mosok anggere pasar suku-suku bathok kae madok menengae sak masine mung ngono dhewe tok lah nah ngono kuwi panggap sasepuh arep ngene ngono kuwi dicandak Agus malah menengae Agus ngerti semen nah ya mangga yo dadas yo Pangeran, sholat jati, tak kaya aku kok.
Bubuk Asmara. Yen liwat aku keingat kupu kain biar tak semeret yang jaga kebak tulisan karena aku kakai sekal. Terima kasih, matur nuwun sedaya kemawon.